Pak Carik kurang dhuwur tangane no. Dhuwur. Iya. Nggih. Wau sing nyambut kula wau mriki niku Pak Carik. Pak Carik, nggih. Nggih, wau kula langsung dibeto mriko. Nggih. Dibeto teng pundi? Teng mriki lho, Pak. Oh, Dalia nyaki Mbak dan wingi nyebut aku Tole iki wis barang sing lumrah. Mergo awune tuwa kono, tapi satu darah dari yang buyut Daya dan Ngawonggo Klaten. Lah nggih, kula ampun diceluk Budhe kok kali beda. Nggih. Nggih. Niku Budhe nggih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Halo. Iya. Ngeten mawon nggih, Pak. Oh, napa-napa. Bar niku dibanting mah mboten napa-napa. Lah nggih, luar biasa. Jenengan ngucapke Mbak, selamat kagem marga agung Pandanandung nggih ngawontenaken bersih desa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa sedaya ingkang sami Laren dhisik, Nduk, anakku sing ayu dhewe ngrelimbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Seneng ora kaya bengi iki bunga kang tanpa upama dene kowe nglawan aku bisa suwana ning Pandanandung kene ya nggih. Kecamatan Magir ya, Mak. Kabupaten Malang. Iya, Mak. Iya. Wis ping pira suwaning Pandanandung kene, Mak? Selama urip leku dadi dalangi mayang ning Pandanandung mbok ya modal lagi pisan iki kok nduk tenan. Oh iya, iki nek ora ning perintahe saka panjenengane Kanjeng Sunan Pandanandung rasa sowan rene. Sapa? Kakangku Mas Nanang. Oh ngono ya, Mak.
dina iki warga Pandanandung ngadani apa? Ngadani bersih desa utawa tembunge cara Malang ngono ning barikan, tembunge nek cara Klaten ngono ya rasulan lan sak panunggalane ning ujube iki mau siji nduk warga kene padha bersyukur kunjung kersaning Gusti Kang Maha Panguwasa. Oh iya. Sing penting warga kene diparingi kesehatan panjang umur, diparingi gemah rimpah lojinawi penaringan mulya sak turun-turune Allahumma. Iya, Mak. Iya. Suman mrene kanthi wilujeng komplit apa ora? Aku diwenangke nggawa gamelan tok, ora nggawa panjak. Oh iya. Dadi panjak bengi iki sesuk-esuk dilarang nyedaki aku. Oh iya. Oh ngono. Nadyan kok ya kerombongane dhewe ning iki dudu hak lan kewajibanku. Oh iya. Ora dadi baya pengapa ya, Mak. Sing gawa dhuwit Bagong. Oh iya. Oh ngono iya. Matur nuwun kelawan satu pelindungi utawa penanggung jawabe sapa? Panjenengane Bapak Hari Sulistiono SAP, Bapak PJ Kades Pandanandung kene. Ngono ya, Mak. Iki mau putrane Pak Hari Sulistiono ya kepareng ngasta dadi dalang sore mau. Luar biasa, Nduk, nadyan umure durung sepiro wae. Ning wayangane wis geni. Wayangane wis luar biasa. Wah iya, wayangane wis apik ya, Mak. Wis apik mung garek golek larise. Oh ngono, mung garek golek payune. Oh iya ya, Mak. Payune gampang kok, Nduk, sing penting rabi sik golek ndang payu. Oh ngono kok. Iki mau ya saka Sanggar SGM ya, Mak. SGM endi? Kaya susu. SGA. Oh, ora. Kuwi sanggare kakangmu Mas Dian. Oh ngono ya, Mak. Rawuh bengi iki ya, Wan. Rawuh kelawan Kang Rama. We ngono, Pak Gi. Wayangane kaya gurune, apik murite nek aku malah karang. Lah iya. Mulane kuwi taruna ngungkuli bapa. Oh iya. Ketuane panitia panjenengane Bapak Suprayitno. Pak Prayit ya, Mak. Iya, wakil ketua panitia Bapak Budi Laksana. Semono uga sekretarisé Bapak Muhammad Duha. Sekretaris loro penyanyi Bapak Rifki Putra Mahindra. Terus bendaharane nek ora kleru ki asmane Mbak Nenci Ucik Kusnawati. Oh iya. Bendahara loro Bapak Albertus Haryanto. Ngono. Iki dirawuhi kabeh warga agung Pandanandung tanpa berkecuali. Awan mau wis barikan utawa wis keparengi ngono encek-encekan. Oh iya, iki mung gari seneng-senenge. Kerawan uga marang panjenengane Bapak Camat Magir, Bapak Dan Ramil oning Magir. Semono uga Bapak Kapolsek oning Magir. Lan seluruh bapak-bapak lurah oning Magir, luwih-luwih dulur kula nang Mas Danis utawa Mas Lurah Gondowangi sak perangkate bengi iki ya rawuh. Kowe ngono ya, Mak. Matur nuwun diajab muga-muga rayu salakune warga agung kabeh sing kepareng ngadani bersih desa iki ya, Mak. Amin. Lah iya. Lah iya. Tenan kok nduk penonton kok kaya mengkene mergo kangen karo Mbak Niken kok, Mak. Kandhani kok. Ya, mengko diparingi kesempatan kersane istirahat sik. Oh iya. Kanca-kanca saka warga agung among rasa sing sowan. Iki dharma bektiku kelawan warga agung ning Pandanandung, semono uga dharma bektiku kelawan kakangku Raka Mas Nanang. Oh, ngono ya, Mak. Mergo aku ngrumangsani aku urip ning Malang udakara 17 taun kepungkur. Kuwi mau sing kepareng lantarake mayang aku pertama kali ya brionya Mas Nanang ki mau. Mayang neng endi? Neng Dinaya nduk dhisik. Oh ngono. Dhisik mayang neng Dinaya ki mau lan munggah panggung ki mau ya neng sing nyletuk. Iki dalang apa klenet ngono kuwi ya. Oh ya ora ngerti kok. Oh iya. Ya ora masalah wektu semono. Oh iya. Matur nuwun ya, Mak. Muga-muga rayu kabeh warga ing kene ya, Mak. Iya, amin. Warga mong rasa sing sowan. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya.
Terus pesindene cacah ana pira? Gawane among rasa ana 3, iki ning bintang tamune cacah ana 2. Wah iya. Nek gawan among rasa genah. Siji pinggir dhewe iki Mbak Kori Damayanti utawa kondange ning Trenggalek kono Niken Saritem. Oh iya. Ora Niken Saritem. Lah ya. Ngono. Terus iki asli Trenggalek sing ana tengah. Iki guru GSA. Oh iya. Panjenengane Mbak Nikolen saka Lawadan Blitar asline ning nderek kakunge ning Malang kene. Oh ngono, kakunge ya dalang sing ngendang sore mau. Pendangane kaya Suwargi Pak Narto, pengendange Pak Mantep Sudarsono. Weh. Hebat tenan. Oh iya. Tung weh gila. Nganggo tung ngono wae lah tenan. Lah iya ya mak bagus piyayine. Ngono sing ana sisihe Mbak Diva saka Blitar nek ora kleru saka Nglegok. Oh iya. Terus sisihe Mbak Diva lagi putra daerah ana ing Pandanlandung kene. Coba kaya ngapa? Kowe tak takoni jenengmu sapa, Nduk? Sugeng dalu. Sugeng dalu Padalang. Anu volumenya ditambahi Mas, kupingku rada ora pati apik bengi iki. Rada selen. Iki pengesonku pertama kali neng Malang ya iki, lek Gembos kuwi wis ngantek sakyaene. Saiki awake ora gedhe, nek gedhe nu pantes dijenengi Gembos. Saiki jenenge Gembis. Ya, sugeng dalu jenengan asmanipun sinten, naminipun sinten, Nak? Asmi kula Vivi Melinda. Vivi Melinda? Nggih. Oh, nggih. Dalemipun saking Pandanlandung mriki. Nggih, leres. Nek mboten klintu jenengan putrane Pak Prayit. Nggih, leres. Oh ya, pun anu sekolah kelas pinten sakniki? Sakniki PNS datang Kementerian teng Jakarta. Baik, hebat. PJS datang kementerian. Nggih, PNS. Oh, PN. Nggih, leres. Oh, nek PJS ya. Lah iya, ngene kupingku ki rapati anu apik kok lagian kok. Sampun kagungan garwa jeng? Dereng. Sampun kagungan calon? Dereng. Wah. Ya. Mula kok le ngempel kok bagusi. Ya. Mau panjenengane Pak Yanto lagi assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak nek ora burdin ora mungkin kayak ini. Layang coba mang pamer kesuwan panjenengan, Nak. Wah, sampean iki putra ketua panitia kaya ngapa tak caosi wekdal kanggo ngrumiyin. Oh iya. Jumeneng saking palangganipun. Oh iya. Ayam, waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota. Hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, cerita berdua. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil menanggapi, melihat dengan asik berjalan yang berdiri. Beca mulai, bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Matur nuwun kelawan panjenengane Pak Sekda ingkang separeng rawuh lan wis maringi bantuan. Tujune aku kok diilingke karo Mbak Niken. Lah Pak Sekda dereng-dereng sebut. Oh nggih, aku ya ngono. Oh iya. Oh, lah, pinggir dhewe ora tak sebutke. Kae sing jenenge Nyai Gondowati iki ya kuwi. Oh, ngono. Iki anu sapa kuwi presindene saka Aromanis Jaya. Ngendi Aromanis Jaya? Nggone Dian iki apa? Hah? Manis Renggo kok Aromanis ya. Oh ya ora tau ngejak kok mergane kok. Ya nun sewu lho. Sorry lho, Mbak, sorry. Wah. Ora tau ngejak kok Aromanis Jaya iki sudah. Ki wong eneng rai. Eneng. Komplit kok adik-adik di samit barang ya eneng. Samit gondo Legia ya barang ya eneng. Oh ngono, panjenengane
Wis pokoke komplit iki bengi iki. Oh iya. Mas Atar barang ya meneng, Mas Dian barang wis kuntur ya mau. Lah iya, monggo. Sampeyan jeneng Bang napa, Nak? Memanik Pak Dalam. Memanik. Nggih. Karangane sinten? Mboten ngertos. Tak kandhani. Nggih napa Pak Dalam. Memanik niku mau karyanipun Ki Sun Gondrong. Ki Sugandrong. Sun Gondrong. Sundon. Sun Gondrong, ora Sun Gokong, kuwi lho Sun Gondrong. Sun Gondrong niku dalang saking Tulungagung niku pernahipun nggih sederek kula tesian. Nggih. Lah iya. Memanik, monggo. Dicampur gamelan napa namung anu tok napa niku? Gamelan ana kalau musik tok. Kula manut mawon Pak Dalam. Oh, manut. Apa kempul tok? Lah iya. Ki ya diberkahi karo buke, Mbah Bu terus Ibu Denok barang iki ya berkahi. Ibu Denok ki anakku dadi ya bojoku ngono lho, Nduk. Titian Ningsun. Oh ngono. Maksudku tak tinggal muring-muring, Nduk. Wah, mesti seneng karo Ani, mesti seneng karo Ani. Seneng iki kapan? Ya. Diaturke memanik, dibawani mboten? Mboten langsung. Oh, mboten langsung mawon nggih. Putrane Pak Prayit mesti suarane apik mergo Mbah Nin dhisik penggender kok. Layang. Nggih, leres. Mbah sinten asmane? Bapak Mujiaman. Nggih, Bapak Mujiaman dhisik pun nate genderi kula teng Malang. Nggih. Nggih, teng Splendid rumiyin. Neh. Wayangan burine dodol-doro bebek minti. Layang. Ngono iya. Maka dipunaturaken memanik saking Orjen rumiyin nggih. Nggih, monggo. Iya Mas, iya dicampur. Vivi, oh iya, jantenan saking ngokae nganti pertengahan le nyanyi Mbak Vivi mengene wong jerit. Ai, iki mau apa nek? Tak kira nek Hanif, ning. Ai. Lah iya. Matur nuwun nek. Wis diaturke ki panyuwun saka para kadang-kadang ning sing ngersake maneka warna. Oh iya. Antara lain permohonan dari Bapak Bagus Sadewa utawi Mas Carik Pandan Landung. Wah, iki dulurku lanang iki. Minta gendingipun Kusuma Wijaya duet bersama Mbak Niken Salindri. Oh iya. Oke, Mas Sadewa sabar lumiyin. Niki malah wonten lagu sing harus didahulukan langkung rumiyin. Request lagu mergo panyuwunan saka Linmas Pandan Landung. Pak Carik karo Pak Linmas ki mau pangkate dhuwur Carik. Mula Pak Carik kudu ngalah. Request lagunipun Kangen Bojo kalih tembang kangen dari Bapak Rostam nek ora kleru mohon dilayani Linmas Pandan Landung 100.000. Alhamdulillah. Duh.
kedodok aku nduk tenan ora perkara piye-piye Pak Lin masuk kok peduliane karo dalang kaya ngono ora. Maringi 100.000. Sing Pak Carik Mas Bagus Adiwaya padha karo Pak Lin Mas. Kaya nek reso ngungkuli kebangetan iki. Lah iya. Monggo Mbak Niken parang jumeneng saking palengganipun. Mana di mana anak kambing saya. Anak kambing saya. Pemirsa penonton bengi niki sing diarep-arep sampeyan Kak. Alhamdulillah. Jenengan mboten saged mirsani sing mriko. Mboten saged kula. Lah nggih jenengan kan ketutupan son. Lah sing mriko niku suwai. Niki lho, saestu kuwatah sangat lho, Pak. Nggih, nuwun saestu dalu. Selamat malam. Gitu, Pak. Jenengan krungu, Pak? Pripun? Krungu. Krungu no. Sing mriko, selamat malam. Duh. Mriko, Pak. Selamat malam. Pak Carik kurang dhuwur tangane no. Dhuwur. Wes. Iya. Nggih. Wau sing nyambut kula wau mriki niku Pak Carik. Pak Carik, nggih. Nggih, wau kula langsung dibeto mriko. Nggih. Dibeto teng pundi? Teng mriki lho, Pak. Oh, Darmi yen teng pendopo niki. Teng pendopo. Niki kantor desa, Mbak. Oh, nggih, kantor desa. Kantor kelurahan. Nggih. Mboten disugidar lho kula. Jenengan? Mboten disuguhi apa-apa lho. Teko-teko jak foto, Pak. Lah nggih. Ya, gak Lah apa-apa. penting fotone daripada suguhane Kak ya. Nggih. Kula tenan Mbak Niken, selamat malam dan sampai berjumpa kembali dengan Tantut dan warga agung wonten ing Pandan Bandung. Nggih, sugeng dalu Pak Tantut. Nggih, nembe kala wingi dereng dangu menika panjenengan derek Mas Bayu wonten mriku, wonten daerah mriki nggih. Oh, nggih. Pas kula nusul nika. Lek gembas, wis tertib apa ora kowe? Mak. Kowe mesti kowe mesti arep mateni aku kowe mesti. Wah iya. Monggo Mbak Ya. Niken. Nggih. Ternyata nuwun sewu nek piyai mriki jarang sing ngertos. Ngertos Nek napa? kula kali jenengan itu adalah satu buyut. Oh, nggih. Mbahnya itu sama. Inggih. Panjenengan buyut itu nggih saking Ngawangga Klaten, kula nggih Ngawangga Klaten sami. Nggih, Jane nek sami. nyebute ngeten kula kali jenengan niku Mbak Yu. Nggih. Nah, Kula nggih. nyebut jenengan niku Dik. Dik. Nggih. Nggih. Tapi kan nggih kan mboten sekeca to, lek kula nyebut jenengan Dik Tantut ngoten to. Mboten ampun Dik Tole. Ngeten. Oh, nggih Sisangan, Tole. Nggih le, nggih le. Iya le, mboten Lah, apa-apa. nggih mboten Tole to. Lah apa? Nggih Tut. Ya ora apa-apa lah wong ya sedulur kok. Sak tenane niku nggih ngeten niku kok. Monggo aja nuwun sewu aja duwe rasa piye-piye nek aku nyebut beliaunya ki Mbak dan beliau nyebut aku Tole iki wis barang sing lumrah. Mergo awune tuwa kono, tapi satu darah dari yang buyut daya dan Ngawangga Klaten. Lah nggih, kula ampun diceluk Bude kok kali. Kali beda. Nggih. Nggih. Niku Bude nggih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Nadyan jenengan niku padet napa niku acarane mongko bengi niki mung sewengi tok ki leren delalah kok disuwuni tulung kalih warga Pandan Landung jenengan sagah budal. Nggih, pokoke kula libur ngoten gas kula. Oh iya. Nggih, tenan. Nggih, syukur nggih. Nah, niki wonten panyuwun ngaturaken lagon. Ya, ngaturaken lagon nggih menika satu adalah Kusuma Wijaya, dua Tembang Kangen. Nggih. Sing penak sik ya Mbak, sing utawa sing langgam sik sing Tembang Kangen ya Mbak ya. Nggih. Cek. Halo. Ya. Ngeten mawon nggih, Pak. Oh, napa-napa. Bar niku dibanting mah mboten napa-napa. Lah nggih, luar biasa. Jenengan ngucapke Mbak, selamat kagem marga agung Pandan Landung ngenipun ngawontenaken bersih desa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa sedaya ingkang sami lenggah teng mriki khususipun kagem Bapak Bapak sinten?
Menika panjenenganipun warga agung khususon buat beliaunya Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Nggih, Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Teng pundi Pak Kepala Desa? Ngoten menika wau. Lah niku putrane sing sonten kala wau sing kepareng ngasta dados dalang. Oh, ngoten. Oh, nggih. Matur nuwun kalih Pak Ketua Panitia Pak Suprayitno. Nggih, Pak Suprayitno. Pak Carik. Matur nuwun Pak Carik. Lah nggih, Pak Carik niku pokoke isih nem bagus ning Pak Carik. sayange ra ndek brengos. Nggih malah saya to Pak baby face. Terus sing Nggih. Pak Prayitno. Pak Prayitno. Nggih, Pak Prayitno lan ugi warga Pandan Landung. Pandan Landung. Landung. Kenapa? Pandan Landung. Pandan Landung. Nggih, pun pokoke. Pandan. Ora apa-apa. Pandan Landung. Nah. Nggih. Pandan Landung Malang. Wagir Malang. Wakil Malang nggih. Nggih. Wagir. Wakir nggih. Nggih. Jane ya sampeyan anu lho gelek lho mayak ning kene iki ning Gondowangi wis tau nderek Mas Bayu ning kono ku ya wis tau. Lah kan tem mriko Pak, mboten tem mriki. Lah nek ning mriki nembe pisan iki ta. Nggih ketingale. Mula diajab sok benek bersih desa nimbali sampean meneh. Nggih kersane kula apal. Oh nggih. Lho nggih, mugi-mugi sedayanipun tansah pinarengan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Lan ugi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri piyambak-piyambak. Amin. Aku ora mbok promosekake. Kalih Pak, kalih Dik Tantut. Tole. Nggih, Le. Lah iya. Nggih, Tembang kangen rumiyin. tembang kangen. Nggih, dipun bawani Mbak. Monggo bawane terserah panjenengan. Ngampil melatih nunci nggih monggo. Asmarandana nggih monggo, Dandang Gula nggih monggo. Asmarandana mawon. Asmarandana mawon nggih. Ya, iki ya disiarke YouTube streaming bengi niki langsung. Oh iya, live TikTok juga dari Penyok Official. Ya. Pedot-pedot kali. Niki live streamingnya kathah lho. Kata sangat. Nggih, kathah. Oleh TikTokipun nggih kata sangat. Nggih, alhamdulillah. Mau sing mirsani teng YouTube enten 1000. Nggih. Terus ada lagi channel satunya 2000. Nggih. Nggih. Anu nek non sewu jenengan mirsani live TikTok mboten, live TikTokipun Panjak Demung Cak Jan. Oh, niku penontonnya 7.000. Oh. Iblis kabeh. Yo. Ya ndak? Ya. Iya, suarane ngantek kaya tenan kok. Sing manteng acara menika wonten dalem kangge napa menika ngagem streaming panjenenganipun Mas Wawan Magetan. Nggih. Pak Kalih saking Mundu, Tulung Klaten. Nggih. Mas Samit saking Malang. Nggih. Jenenganipun Mas Joko saking Klaten, terus Mas Joko Pengalasan saking Salatiga. Pak Gofar saking Nolakerto dan Semarang utawi Bujo Semarang. Wah menika nggih kepareng mirsani. Nggih, alhamdulillah. Lah nggih. Mugi sehat selalu. Nggih. Nenoning Nyangking pokor kenca nane menika Mas Nanang Pandenandung nggih. BA kula Mas Tantut kula mengke badhe duet kali Mbak Niken Salindri. Oke.
lagune mendem wedokan. Nggih monggo ya. Masya Allah. Ya diaturke Mas Nanang. Ya panitiane. Isi netu ngatatu Menika minta lagunipun Podang Kuning dari panitia penyelenggara wayang kulit, nama Mailani Salon, alamat Pandan Landung. Nggih, mengki kula caoske. Iya. Sandang kelaman pangan Alhamdulillah Mbak, pokoknya penjongkone warga Pandan Landung wis kelakon siji wayangan aku bintang tamune Mbak Niken Salindri. Alhamdulillah. Iki jarang ngene duwe cita-cita kaya mengene hebate iki wis jarang banget. Lah iya nenong Ya iku bagian nipun wang melek sabarana rima matur sembah nuwun sanget. Dipun aturaken tembang kangen karya panjenenganipun Bapak Daryanto ingkang seniman saking Blitar. Oh iya. Monggo dipun aturaken kawiwitan saking Orjen langkung rumiyin. Ya monggo dados ya. Lagu tembang kangen panyuwun saking bapak-bapak Linmas. Nggih. Lan ora lali kepedulian bengi iki disponsori dening Kadang Kinasih Roko Mas Bagus Adiwa. Mas Carik, monggo pinarak mriki Mas. Monggo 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 Mas Carik. Aturan minggat wonten ing panggung. Bagus sih nom dadi Carik. Aduh, kangen enggak. Lah iya, sugeng dalu Pak Carik. Sugeng dalu kitantut. Matur nuwun nggih panjenengan kalian Pak Yanto Mas Nanang sampun pareng rawuh wonten gubuk kula. Semantun ugi. Nadyanto payangane malam Senin sing rawuh lagi malam Setu ora masalah.
Sing penting kedadian tetep wayangan kula bintang tamune Mbak Niken Salindri. Nggih, betul. Jenengan putrane pinten sampunan? Setunggal. Setunggal. Nggih. Ibuke Bu Carik nggih wonten niki? Wonten ten seberang kidul. Seberang kidul. Oh, kok mriko? Wonten ten berang kidul ki dalang. Berang kidul pundi? Ten mriko ten Dampit. Oh, Nggih. Nggih. Wah, jan alhamdulillah. Jenengan badhe duet kalian Mbak Niken nggih? Nggih, niki wau dikengken kali derek-derek niki. Wah. Kula diprank niki ki dalang. Diprank pripun Nggih. nyatane Mbak Niken mancraki Mbak Niken. Ora usah anu wong. Maksudnya Anu. pripun niku? Bojone lunga ning Dampit kok. Kula niki kados ngreweli ngoten ki dalang. Ngreweli Nggih. pun. Ngreweli pun niki kados mboten. Oh, mboten mungkin. Kula yakin jenengan niku hebat kok masa. Niki wau Bu Carik mirsani teng live streaming lho. Insyaallah ngoten. Nggih. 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 Jenengan sampun pamit kali Bu Carik. Mboten niki wau. Waduh. Nek niku nggih berarti nggih mboten urusan kula lek niku. Gilek ngoten kula tak mandhap malih nggih. Ampun. Oh, mboten. Ampun. Nek hukum panggung niku pokoke nek mandhap maling jenengan mungkin ndek bayar melih karo Mbak Niken. Ngeten nggih. Dengan lagune Kusuma Wijaya. Sampeyan kiturke kepada siapa Pak? Jenengan kirim kepada siapa lagu Kusuma Wijaya niku wau? Untuk ibu saya. Ibu jenengan. Nggih. Nggih, ibu siapa? Ibu Mary Wulandari. Oh, garwa napa ibu? Ibu. Oh, nggih. Ibu. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Yusmane jenengan pinten to, Mas? 30 tahun Nembe ini. 30? Nggih. Oh, nembe 30 saestu. Nggih, betul, Oh, makane 30. tasik 6. Tasih nom nom ganteng janten nenek. Aduh, Cintang Payu maneh. Lho, nggih mboten ngoten Mboten, kok. nggih, nggih, nggih. Wes, Nggih, ibu pun ya ibu, mboten kemawon. sios, nggih. Iya. Payu dagangane ngoten nggih. Nggih, betul. Lagune napa Mas? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mau jenengan sebutne lho kok jenengan tanglet malih. Mbok menawa nek beliaunya lali. Iya. Ya, mangga. Ah, pripun enten apa? Sik masik sik aja kesusu. Tenang sik. Ya, mangga. Oh, waduh ya iki. Nggih, kali ibu kula. Oh, kali ibu Nggih. jenengan. Nah, dereng rawuh mriki kok. Kersane ku to mboten redeg niki kula niki. Kejawi mboten dredeg kersanipun wonten kenang-kenangan kalian Mbak Niken, kalian Pak Carik, kali ibuke Mbak Carik. Nah. Nggih, sugeng dalu Ibu. Oh, niki Bu Mary. Nggih. Oh, nggih. Nah, luar biasa. Jenengan badhe nyanyi ugi, Bu. Mboten. Nami ngaten juga nggih. Oh, nggih. Oh, waduh. Wah, betul dompet napa mboten, Bu? Wah, mesti yo go, mesti yo tinggal ning kono kok ya ora mungkin. Lah, malah justru niku kudune dibeto lho, Pak. Niki lho sampun beto tas. Oh, lah niku. Mboten kula niku Tapi mboten. isine ces-cesan niki. Lah. Maksudnya teng mriko kan mboten aman, Lah, ngoten lho, nggih, mengke nggih. samare ngoten lho. Ya diaturke lagune Kusuma Kusuma. Wijaya. Monggo dadas ya. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nggih. Njaluk kethuke nggih, kethuk-kethuke gorene dilumahke, tek-tekan iki lho. Lah iya. Kersane istirahat rumiyin. Nggih. Kula Nggih no jenengan leren sik. Wah iya. Mongso langsung loro ki nek ora. Lah iya. Iki panyuwune Manika Marena. Saking Bapak Solikin anggota Linmas. Wedeh. Minta lagunipun Asmara. Wah, Asmara apa iki? Nah, Asmara niku kathah kok, Pak. Asmara Ndana wenten, Lintang Asmara wenten, Asmara Miruda wenten. Ha iya. Pun kathah sanget. Menika saking Mas Naryo Manyaran ingkang miji ingkang nanggap kula tanggal 17 September saking Manyaran Wonogiri. Pak Tantu kula nderek mungon pokoke jenengan pentas selalu kula pirsani sukses selalu amin. Minta lagu mikun kelinci ucul nggih Mas matur nuwun. Wah iya. Ya ngapa aku tak nyuwun karo penjenengane genduk alah diva diaturi sebeneng saka palungguhane. Ya sepoti Mas sepoti ya sepoti sik. Oke. Mangga sepoti. Sepoti mangga gamelane siap ke? Ayo. Nek. Ya.
perang. Perang cakil gue sepot lho. Mutu rangsang. Lah iya, ora masalah. Genduk. Ya, sugeng dalu Nduk Cahayu. Sugeng dalu wancane beli, Mbok. Lah nggih, matur nuwun sangat. Kowe sida kuliah nang ndi apa leren? Leren. Leren sik ning taun ngarep kuliah ya, Nduk ya. Nggih, pangestunipun. Kira-kira nek kurang ragat omong kowe ning Karangploso. Ning Karangploso ora masalah. Niku jenengan ragati? Ora, aku tak ning Klaten. Lah, Dadi ya pripun to? wis dhewe-dhewe pokoke. Lah iya. Nggih. Iki enten panyuwun saking Pak Linmas mau ngersake lagu Asmara. Asmara napa niku? Lah nggih niku enten Asmara Ndana, enten Asmara Miruda. Panjenengan Pak, jenengan badhe nembang? Oh nggih, Pak Solikin. Wah, monggo. Kin, anakmu Kin. Lah ya iki piyayine. Ngedeh. Wah, ya. Nggih, waduh jan. Niku hatene niku dianurian mengke ndek jeglok mengke. Nah, nggih. Diparingi mic. Waduh. Nggih, Pak Sugeng Dalang. dalu, Pak. Sugeng dalu. Asli saking Pandan Landung. Pandan Landung asli. Kelahiran Pandan Landung. Pandan Landung. Dados Linmas sampun pinten taun? Kinten-kinten Selangkung. dua lurah, Pak. Nun? Dua kelurahan mesti. Pak Lurah gitu, Pak. Oh, berarti 218 Gitu, tahun. Pak. Wah, pun dangu sangat nggih, Pak nggih. Dangu sangat, Pak. Ah, nggih, nggih. Berjuang kagem masyarakat nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Wah, Nggih. mula Pak Linmas tetep kula dhisik-isik sebab rekoso gaweane. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Jenengan niku mau badhe nembang lagu Asmara. Bubuk Asmara, Pak. Walah. Ah. Nyanyi ki ambek, Pak. Nyanyi piyambak? Nggih. Kowe ora kanggo, mudhun. Ah, nggih. Mudun mriku to, Pak? Eh? Mudun mriku. Ya aja. Oh, mboten. Ning ngeten Pak, saene. Nggih. Mungkin ndek sinden kula do nganggur kabeh. Nggih, setunggal mawon, Pak. Lah, nggih, siji ra gitu, ra gitu. Damel syarat. Kok penak menar mudhun iki. Nggih. Kok damel syarat to, Pak? Nggih, damel syarat ngrencaki ngeten lho, Pak. Dalemipun RT pundi, Pak? RT 2 RW 1, Pak. Oh. Nggih. Pak RT ini namine sinten? Pak Nur Salim, Pak RW ini naminipun? Pak Yohanes. Oh, Ah, nggih. gitu, Pak. Garwanipun naminipun sinten? Sinten, Pak? Garwa panjenengan, bojo jenengan. Sriwati. Bu Sriwati. Mesti galak mesti. Mboten, Pak. Oh, mboten. Sabar, Pak. Oh, nggih. Nggih. Ya mangka dipun aturaken lagunipun nggih menika Gubuk Asmara. Seragenan lur. Saking Ya. gamelan mawon, Pak, nggih. Nggih. Gamelan. Gamelan. Nggih. Nggih, monggo dados ya. Ayo masyarakat Pangkal Landung. Ini hari yaitu Pesta Rakyat tuh Desa Pangkal Landung. Yang liwat aku kelingan bubuk gawe biyen tak golere nek gak tepoyo asik bubuk gawe dipesati kanthi besok ora bakal bubuk gawe kepadita waya wedi nasi jagamno catatan sakrone ati dapat nutur kaya aku kowe dadi dawa kolera ning bubuk asmara atur nuwun Pak Dalang Matur nuwun Pak Soliki. nggih Sampeyan nyanyi dhewe nadyan dikancani ning iki bocah niki kan mentok blas ora Nggih. nyoro. Kula namung iya yo. Lah mboten napa-napa. niki wonten salam saking teman-teman Pak Dalang Nggih. nggih
Salam untuk anggota Limnas semuanya. Tidak ada lelah, mulai siang sampai malam aman terkendali, jaga semua. Gitu. Nggih, amin. Pak Dalang. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, matur nuwun. Waduh, dadah. Kin, anakmu golek iki. Ya, Pak Solikin. Weh, matur nuwun. Ya luar biasa. Nggih, sampun, Pak. Wis niki ya, wis Nggih. ora kanggo kowe jane. Ora kacek Tenan to? wis. Nanu lah diayahi dhewe kok masamu. Oh ya, mangga Mbak Niken, Mbak. Mangga ya sepati cah. Ya mangga. Mangga sepati sing apik. Luar biasa. Mbak, Nggih. pokoknya jatahe sampeyan niki wonten panjiwun melih. Napa? Enten sing ngersake lagune nggih niku Podang Kuning. Nggih. Enten sing ngersake lagune Ayang-ayang. Nggih. Enten sing ngersake lagune Lestari. Ya. Enten sing lakoke ngaturke nyuwun lagune Lintang Asmara. Nggih. Nyuwun lagune, udah lah akeh banget iki pokoke wis pokoke. Terserah sampean sing arep nembang sing ndi. Napa nggih? Ayang-ayang. Manut jenengan mawon. Lah ibu-ibu kan lho, wah ibu-ibu. Ayang-ayang. Oh. Iya. Nggih, ayang-ayang. Nggih, Bu. Monggo. Iya. Diaturke lagune Ya ayang-ayang. Allah. Iya. Ya, iki panyuwun iki menika wonten panyuwun melih. Pada Pak Dalang wayang kulit ringgit Purwo semalam suntuk. Waduh, suntuk suntuk. Dari grup Pandan Landung minta lagunipun Sambel Kemangi. Nggih matur nuwun. Ya. Ayang-ayang nggih Pak nggih. Nggih. Ya mangga diaturke. Mangga dadas. Ya mangga. Ayang-ayang. Oke. Kang Mas wong bagus, pancalo ojo, sete katresnan, pancene, tresno kuwi ati Oke, terima kasih kepada mau istirahat lagu kurmiyin Mbak Niken. Oh ya, para lagu nulung diaturke mengko ning manci gara-gara ya nduk. Ayo, nutuk lakon sik. Ayo tak derekke Mak. Iya. Kuku sing tuwa gumalun ngending biasa ngabaki. Kawengku sageng jajahan nanging sanget tangi kipi sang resikaneka putra kang anjog saking miyati Perkara mengkos hubungan berengan ngati karo naning kasosi Anang marga manang kumensang bangga masuhan muda
ana dongeng entek-entek Sita mungkul paten nono temunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja ndak kewalat lahi ya bener kandamu lahi sumber kedewasaan duh Kanjeng Ibu Bathari ngantos cemeng ngenanggen kula menika ngantos kundur paduka saking Suralaya